Bayu, Fahri, Dendi, ayo mantuk. Sudah mantap leh. Mantap ya. Ini mau ngaji di diajari apa? Diajari akhlak kepada teman. Akhlak kepada teman. Salah satu contohnya apa akhlak kepada teman? Menghormati yang lebih tua dan menghargai yang lebih muda. Dendi, dia mau ngurungake ora pas ngaji? Lali aku. Kok lali? Dia mau ngurungake ora, gocek apa malah? Ngurungok kene. Loh. Malah gojek. Oh, ilmune ra masuk, lek dimasuk malah gojeke. Keren apa wae, Mas? Oh. Masa gawe HP ngaji? Rek to gawe HP yang ngaji. Oh, mulai keren HP. Loh. Yen mantu engko iki kan ngomah sinau. Ojo dolanan HP malahan. Engko saya bodoh malahan. Kan ini gini pinter sih, sinau sekolahnya. Itu di bah. Satung pasar. Oh. Ya bah. Ya pun ya bah. Ya matur suwun yo le. Nggih. Tos atos. Yo, mantuk. Ah, niku salah satu akhlak terhadap sesama manusia ya, membantu. Nah. Jadi dipraktek nih yo. Rungokke ra Dendi. Ya. Yo, saya hati-hati. Assalamualaikum. Ri, Fahri. Oh iya. Iya, yeah, mana di? Biasa, pit-pitan. Berangkat. Piye kabare? Biasa wae. Acara yo. Weh, tumben iman ngaji acara kowe, Bro. Tenang wae, tak bayari. Lah iki kira-kirane campurane apa iki? Anu wae, Bro. Campurane mercon wae, Bro. Badalah iki bosku iki ate-ate wae. Lah kok nak disumet piye engko? Jeber lambeku. Wah, iya ya, bodoh iki men aku iki. Lah apa iki penake? Gen ketoni iso kemambang-kembang sithik ngono, glir-glir ngene lah. Ah, sak senengmu, sak karepmu wae. Sepenting teko kene dadi acarane. Siap, gedang ya. Cocok to? Siap, berangkat. Ya mene dijane. Kali asa wae, hawane kaya nek penak banget.
Yo, jajan es ini ya. Oh. Ini kabarmu? Apik sih, apik. Tapi gak ingin kaya enak wong niteni aku kok. Terus? Sesok-sesok apa-apa no, ame tak cegat tak wongnya. Alah, jauh lu kupi. Aduh, ini harus kau cahaya maaf ke ay. Renek dendam-dendaman. Allah emang mau maaf. Aku baik Dewi, aku tuh mau maaf ya kak. Ini aku tuh maaf, aku tuh yang mau maaf. Ya toh? Nek semisal Allah gak tahu dendam. Allah ini membenci orang lain dendam. Tolongi saya. Apa kayu weh? Mas, ayo. Ngatuk, Mas. Ya Allah, Mas. Patahin saya. Busuk koyong ini piye? Lah kok kowe malah sing nulungi aku ki piye? Lah ditulungi gelem ora. Jadi yo gengsi tapi yo ora apa-apa lah. Entar suwon ya ditulungi. Tapi loro ora, Mas? Loro jane. Ngapurane ya, nak aku ndek salah karo kowe. Aku duwe niat elek karo kowe ya. Awak dhewe karo muslim kan kudu saling tolong-menolong. Dadi awak dhewe wis kelas wis sapopo penting. Ya, makasih ya, Mas ya. Ya, ya. Ora apa-apa, Mas Abi. Sapopo ya. Bali. Ki, tolong dituntunke ya. Iki, Mas. Loro iki. Tuntun Rifah iki. Iya. Duh. Nuntune. Wis kapa aku? Tiba randidit serasi do mendem bosku kaya jan anyel kaya tenan serah urus mulih hati-hati ya Mas. Iya ya iya dungak kaya aku tobat ya Mas. Amin. Alah ki ngopo bisa ya antu lah kok angel menik ya dengerin ya Allah. Nah ini rumbuk kontak no Pak Mas. Walah ya Allah. Nah mulih sih ya Mas. Wih, berita apa ini? Mesra Mutu. Zaman saiki beritane ra cetha. Alah. Allah. Wih. Sadan. Oh, lah wis jam semene nok mulakno. Ri, Fahri. Woi, Ri, Fari. Boden. Krungadan pora. Apa wis adan? Wis, kat mau ayo nang masjid. Yo. Barang siapa menunjukkan kepada kebaikan, maka ia memperoleh pahala seperti pahala orang yang melakukannya. Hadis riwayat Muslim nomor 1893.